kok Gareng kuwi kepenakan litung-litung awit mau kok. Oke, ayo. Kang Petruk urung pirsa ta nek Mas Gareng kiprah. Oh iya. Ah, niki. Oh, diar saiki ya. Yang pirsani Kang Petruk kudu pirsa sik kan. Niku tegese kangge mbuktekke nek Mas Gareng Sri Pandhawa niku sehat walafiat. Sing sedo niku Mas Gareng Solo 3 niki ning streaming ya tesih ditakokke. Lho, lah kok Garenge urip meneh ngoten. Niki benten ingkang sampun kapundhut Mas Gareng Solo 3. Niki Mas Gareng Semarang. Monggo Solo 3 niku arah nyang Semarang. Berarti rak anu ngliwati. Bar Solo 3 terus Semarang to. Urute kutha. Nggih. Ya Mas Gareng. Ayo kene pinarak pepanggungan. Kiprah Bendrong Mas Gareng yuk. Tepuk tangan untuk Mas Gareng, Bapak Ibu. Wah. Wah, tesih gesang kok. Elok. Sing mati iki penyakite, gitu Mas. Aduh. Ora gelem to? Ah, padune sampean arep mlipir Solo 3 terus Semarang. Ora, mboten. Masane numpak bis po mati kuwi. Ora. Aku gedeng jane Pak Anomi karo kok aku ki welas lho. Agar kecampuran awakmu terus kejemik ketularan. Ujane wis ora dijogetke lho. Kok awakmu iso usul. Ngene, nek Ono piye? Lho sing ngomong sapa? Kok Pak Anom to? Ayo, Gareng iki ora entuk basa karo Petruk. Petruk ki adine kok. Allah, wah.
Kowe seneng aku ora dijak nehi. Wong nuwun sewu lho Pak, niki suwanten panjenengan. Pak sapa? Petro kok Pak? Pak Petro. Iya. Wong suwantenipun panjenengan kalih Mas Bayu nu hampir sama. Dadi yen kula kleru nggih nyuwun pangapunten. Ya, ya di ngapurane ya tetepane hukumane ya. Kok iso dihukum lho. Jane ini Nek jenengan ora kiprah lumrah kuwi ngasi Pandhawa kiprah lumrah. Wayang wong. Wayang wong. Ha nek walang kekek iki aku lagi percaya nek kowe iki pancen oron. Yo walang kekek cara Madura. Oh, ayo. ayo tak. Iya, pulang deleng tak Walang kekek. Mas Wahya yuk. Walang kekek penake nggo parikan Kang Petro. Nah iki. Nah niki mau rasah kiwa tengen ning ijen. Ayo. Ya no. Ya ijen nek wonten pelawake rak loro iki. Akhire sampean argentenan karo pake. Bar kiwa tengen tengen kiwa. Iki Mas Gareng parikan ijen. Ayo. Kok enak. Iya no. Gaweane iki apa? Parikan iki kagem sing kagungan kersa niki. Ayo. Ndongake apa lumantar parikan. Ah ya Allah. Apa kok nyebut iki? Aja nyebut lho. Dosa. Orang entuk gawean direwangi nyuwun gawean ndonga nyuwun gawean. Nyebut kula nyebut sembahan kula ya Allah ya kula nyebut ya Samino lah kula salah. Nanti ya Allah kowe mang Rasulullah kita. Boten Pak. Kula nyebut Rasulullah genah Rasulullah niku. Genane Rasulullah. Sik dapukan kuwi Bagong apa Agrisana. Wis ora iso iki. Rumangsaku Pak Anom karo Bayu kejem Bayu saged kalih saking rubeda saged rukun kaliyan tangga ngene iki bojoku nang Mas Brebes pilih lho. Rembes, Pak. Rek yo. Oh Rembes. Lah Brebes iki apa? Gagas bojone iki lho. Bengi-bengi pecicilan bojoku karo wong edan kok malah luwe edan ngono. Aku ngerti ngene iki aku duet karo Pak Ustad mau malah selamat. Iya. Nah bar kiwa tengen. Saiki genti aturane. Oh, Pak Anom geti. Ya wis. Ora baraku kowe. Ah Baraku sampeyan. lho iki mau Sapa iki Mas Nembang? aku. Saiki sampeyan. Lho, Lho, sapa? Ayo.
Aku ki Ayo aturane baraku sampeyan. Ayo. Iya. Iki mau sapa sing nembang? Aku. Lah saiki sampeyan. Bar sampean terus kamu. Ayo. Jane arep tak waduli itu ternyata pro karo Bayu. Innallaha masobirin. Lah wong sabar Kancane sobirin. kok sakandane sobi. Sakarepku wong nesu kok ora entuk. Kanggo warga Jimbaran genti. Kula dongake para warga Jimbaran. Mugi mboten wonten alangan. Amin. Tansanto berkaing pangeran diparingi rejeki sarta kesehatan. Aku ki ngabehi yo. Aku yo gur walang kek. Mau Jimbaran wis to. Nggih. Saiki khusus dienggo sing ngegong mangun. Lho sing nembang sinten? Gentenan apa, Pak? Gentenan lho. Gentenan. Mau sapa? Bar sampean, itu baraku sampean. Sampean kamu. Lho, yo. Ketoke bapak karo anak iki kompake ngerjani wong tok. Pak, padune kula mulai kan nembang. Mboten ya wis. Jane wis tak lem lho iki paket hebat lho. Bapak anak duet lho. Mending padha kejeme. Lah piye ora melu? Oh, nderek Bapak. Nderek. Mobil kula dereng lunas. Ya bisa kan sing ngegong. Sapa? Mas Mangun. Ora tak dongake. Oh iya. Karo kanca kok. Ya dongake ta. Kula dongake sederek kula mangun. Kudu un. Nun. Kudu un kabeh. Saben esuk sarapan misuun. Ya. Muga-muga pikirane ratuun. Sorry angun demi sesuap nasi kok. Tak dongake keluargamu tansah rukun. Ya. Amin. Nadyan sarapan suun. Oh, keluargamu terus rukun. Muga-muga siramu rasa sukun. Angel Pak ambak-ambak nembang Mas Bayu iki mung teori tok nembang dhewe apa iso. Gong. Nek basa tembang pariane ya nggone ngono. Ha iki ngerti Pak Anom pirsa. Piye? Kowe ngepal kowe iki. Aku karo Pak Anom wis angkatan. Kuwi jenenge joget nyendewe apal kok. Gareng wis. kuwi. Sinten? Tak pikir ki wis rampung. Jebul isih joget to iki. Kuwi nek senderewe Tulungagung. Lah niku. Kuwi mleter. Pedhingane Mas Gareng. Aja meneh kok senterewe gelombang cinta jemani kok ora tataki. Kuwi apa to? Patadulan kok. Aku wis kadung gejegur kuwi pirang-pirang yuta lho. Tentane ora payu blas. Ayo senderewe Tulungagungan. Nggih, sisan Sambar kene Jimbaran ben nek Gareng menguasai samu barang. Oh nggih ngabehi sabane anu dari Sabang sampai Merauke antero Indonesia diubengi kok. Wah, Jajar pulo-pulo. Yo sing dhewe. Monggo Pak Ayo diaturke. Monggo ayo.
Kentun salam lumantar streaming saking Tulungagung. Senterewene piye kok salame sik? Lah wis entek ngono Kak. Wah, wis rampung senterewene. Ora menghargai jerih payahku. Mboten niki pripun? Jogetan kula senterewe pripun Bapak? Ora umum. Kok napa WC kok umum? Kok ora umum niki pripun kriteriane? Ora umum tegese anu niku lho Mas Gareng. Seni niku rak jare alat pemersatu bangsa. Nggih, nggih. Kita kados walang kekek asli saking Madura ingkang mopileraken saking Surakarta Ibu Haja Walsinah niku wae lho. Panjenengan piyai Semarang iso joget gagrak Tulungagung. Nggih. Ya ta? Raketan sithik klerwo ya ora apa-apa sing penting irama. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Senterewe jan mriki niki jane Kabupaten Semarang niku jaranane nggih Pak nggih sing jaranan. Terus Oh iya, nggih, nggih. Aku ora apal aku. Ora urung mbok kon. Belum lagi kamu ora apal. Mboten apal. Kabupaten Semarang, Salatiga niku nek jarane rak garap gedruk ngono kae. Oh. Nggih ta? Nah, nek iki kok kendangane wae jaranan. Aku gedruk yen ora dijak tanggapani gedruk-gedruk aku. Iya. Aku kurang marem to, ora nanggone iki lho. Nyamper. Ora, aku ki mau ngandhake kok. Andake apa nadamu merintah kok. Ora. Pripun Pak? Gadah anak ngoten niku pripun Pak Nom? Pan iku dang aku ngono kuwi kok. Amin. Karuna kudu nguli bapa. Nggih, mas aku bapak anak kok tumbuh entuk kompor. Tutup. Ora ditutup kok. Iya. Nggih, pancen iki mriki kase jaranan. Metu keri kudu luwih apik tinimbang sing wis ana kuwi jenenge kemajuan. Betul, nggih leres Pak, leres. Dadi antaranipun panjenengan kalih Dik Bayu sak saged-sagedipun mboten ketang sak undak-undakan kedah Dik Bayu langkung sae. Iya no jelas. No. Lah nggih. Sae langgenipun nyiksa kula langkung sae. Mboten niku sampeyan ya kena kanggo patuladan. Padha pundi? Lah kengramane dadi garing putrane ngungkuli dadi dokter. Lho. Nggih, anak kula niku wedok loro kabeh. Loro wedok kabeh. Tembunge kok mulek wedok loro wedok kabeh. Sing anake aku apa kowe? Kok kowe ngeyel lho. Lah tembunge sing kleru kok. Kok kleru karo wek sapa mbok dadi gijolke? ora jenenge sapa anakmu kuwi. Anak kula, Pak. Aduh, Nggih. lali aku san. Anu, Pak, ngendikanipun Pak Ustad wau jenengno anakmu sing apik-apik. Perune dimene Bonggo. Bonggo ora. Tegese niku lho, napa? Bangga, bangga. Nah, Bombong. Kula jenengke kula njikuk patokan. Ngarepe kudu A. Yen A kuwi mesti absensine ngarep dhewe. Lungguhe ngarep dhewe, mentale bocah mesti kepacu, dadi kendel, dadi pinter. Mula anak kula loro karo ngarepe A kabeh. Weh. Nomor 1 no Ajrina Lutfita Bayu Putri. Ajrina Lutfita Bayu Putri. Dadi sing duwe anak Bayu mboten sampean tok, Pak. elok tenan. Mboten elok, anak kok elok. Oh sik ta niku werdine pripun? Bayu ki apa? Bayu kuwi saka singkatan jeneng kula kali jenenge bojo kula. Bagio karo Yayu. Singkat Bayu. Bayu. Ngoten dadi niku hasil karya kula kali bojo kula, Pak. Ya. Ning menurut Ya. segi kesehatan, Heeh. bahwasanya Bayu kuwi udara utawa angin. Dadine menungso kuwi mergo udara sing diarani hawa nafsu. Oh. Dadi tanpa hawa nafsu anak kula mboten dadi, Pak. Ngoten, ora mungkin ora duwe hawa kok mosok dadi anak, ngoten to, Pak. Niku mula Nggih. putri jenis kelamine utawa sinebut cara Jawa yen ngoten niku diundang putri. Nomor loro? Atalia Sanya Bayu Putri. Duh. Atalia Saiton apa? Sa- Oh Sanya kok Saiton. Leru. Maaf. Sanya. Yen ra iso basa ngono ki nyantri sik ning Darul Nikmat kono. Wong Atalia Sanya Bayu Putri. Mula ngarepe tetep A. Atalia Sanya. Wah iya ya. Ane kaya cakil. Cakep. Hanya. Wong niku pancen nggih kula duka kok iso entuk tulisane TS, Pak. Dados macanipun Sanya Madrasah Sanawiyah.
Oh iya. Tulisannya TS-annya. Heeh. Sultan terus apa panggilannya apa? Lho nuwun sewu, ndelalu panggilannya kok nyempal kali jenenge Pak. Mergo dijikuk saking pawakan mawon. Sing gedhe niku ayu menik-menik diparapi Nini. Sing cilik lemu ginuk-ginuk diparapi Nunu. Lah ning pangestu panjenengan anak kula loro nu mboten akur, Pak. Loh. Ora akur kok malah dikandak-kandake. Lho mboten bangga kula. Anaknu mboten akur bangga tegese interaktif. Lah dadi calon mboten akur perkara ning lanangan. Lho gue eloke lelakon ayune ayu Nini, pintere pinter Nini nek anggere enten calon mriku sing digoleki nunuke. Kula sedih lho. Wis. Mboten wis ni dereng rampung lho Pak kula. Ini masalah Nini kali Nunu dereng rampung ngantos sakniki. Waduh bocah wis gedhe-gedhe lho. Terus tok kapake nek. Loh, lah kula kan golek mbok kowe iki anu to mbok ya kowe iki do sadar kowe iki sik sedulur. Mosok perkara lanangan ku kok kowe geger. Lah piye Pak sing Nini? Mang piye sing digoleki Nunuke iki? Lah piye? Piye Mas Bayu cara ngono kuwi? Kowe sambung to, kowe kaya wong metu to. Lah ya kudune piye no putrane kudune rak niku tegese ngene lho Kang Putra si Nunuk kuwi mesti duwe napa niku daya tarik tersendiri. Nunuke ana daya tarike. Anak mesti nomor loro kuwi lho. Lah ya Nunu parapane Nunu. Lah ya kuwi mesti eneng anu apa kuwi aurane eneng to. Sing enten aurane sinten? Nunuke. Lah iya kuwi sing lemar-lemar sapa? Aurane Nunuk kuwi mah lho. Oh nunuke metu aurane. Nyermumu. Raine iki mencorong ngono lho. Nyermumu. Lah wong angel kok jak omongan kok. Lah aku ya bingung kok duwe anak loro ora akur nggih. Niki mung ngengetaken panjenengan sedaya. Sinten ingkang gadah kekurangan, jangan lepas putus asa, rendah diri, patah hati, napa merih nglukru gesang. Panjenengan inget-inget di balik kekurangan panjenengan pasti ada kelebihan. Tinggal bagaimana Anda memunculkan kelebihan itu. Dadi ampun sok minder, ampun sok ngaten. Nggih, dadi menanamkan tuh percaya diri. Nggih, buktine panjenenganipun Pak Amantono. Nggih. Sinten ingkang ngertos badhe ngaten wiwitane omong dodol sego dikum. Kok sego dikum? Soto lak sego dikum. Oh iya. Nggih, iya. Lho, ning ora mergo ateten tekun tekan. Sediane nih kuwi Om Irama mengatakan segala sesuatu harus dibarengkan perjuangan dan doa. Berjuang tok tanpa doa iki wong sombong, nggih ta. Tur ora berkah. Ning nek doa tanpa berjuang ya bakale ya ampan. Nggih. Wis ora bakal entuk apa-apa. Niki panjenengane pakete komplit mula iso murakapi ora mung sedulur tok, ora mung anak pun sak kiwa tengene kabeh di Ketu merapat. Tegese kamulyan ora mung dirasake Mbah Amanto dhewe. Nggih, nah sakniki cobi to. Bangun dopo teng mburi niki regane kali nyawa kula mah larang dopone lho, Pak. Lah iya. Wah, kayune wutuh kek duwe hotel. Njing kula nunut, Pak. Aku iki selawase dadi Petruk urung tau lho. Nggih. Jenenge sadurunge mayang sowan sik. Nggih. Apa jenenge? Survei. Nggih namung wonten mriki menika. Nggih, demi Allah bare Mbah Manto sing dawuh. Ngaturi nggih. Nggih. Dados panjenengan sowan mriki. Nggih mriki kalih bojo kula. Bu. Sowan mriki wah pripun disuguh mboten umum. Kalih ibu tidak mriki. Nggih. Pun nyoba hotele Pak Amanto. Dereng mriko. Oh, dereng. Ngomong mes dinten mboten enten. Wah, ini suguhane Mas Karim. Dalem napa Rama? Kula paring sego putih kalih lawuh Sang Hyang Baruna. Napa niku Sang Hyang Baruna niku? Ratune iwak. Bangsa iwak-iwak kuwi lho. Nek buahe. Buah mriki niku sing kondang klengkeng khas Bandungan. Daginge sithik, kentose gedhi. Wis ora kewale. Matak ngoten niku. Lho, pancen ning legine, Pak. Legine legi, betul-betul legi alami yen sing gedhe-gedhe ngoten niku kadang kala legine legi sepo. Tem mriki ngene ati-ati lin nyokot niku alon mawon ora alon. Mangke badhe anu mboten arep ngunggahke gula kan monggo wonten klengkeng wonten nangka mriki Mboten Pak, mboten. Kula riyen kula apal Pak daerah mriki apal sobo kula mriki. Nggih. Sing tunggu mriki mon apal kok. Sapa, Mas? Ya Kyai Nyamat. Urung tahu to?
Ya urung lho. Sok tak jak. Mesti kok eneng apa-apane iki. Ora, srawungku kathah temen Nggih. iki. Nggih. Iki kok- Mas Gareng. Dawuh Ning Rama. wonten sing manggi kula. Napa Bapak? Saking warga Kas SP badhe dono swanten kok asmen tak goleki sing ndi kok urung. Nggih di data mon lewat masjid mungkin tak teko bocah. Nggih sing Oh alah niki pun kula tampi. napa Pak? Badhe dono swanten bawa Sinom Grandel nuwun Sinten? saking Bapak Jumanto Kas FC Bojo Kendal lho. Monggo Mas Jumangkah Monggo. kula sesumbar. Pak Jumanto kok Jumangka. Kok tak kira cuma Anu ngaturi pirsa Mas Gareng. Niki kathah para kanca mula niki di setengah songo pun wiwit wayangan pun wiwit. yo ngaten dados. Kangge ngawekani niki. Nggih dadi niki gasik nggih tenganipun ngono. Nggih. Ning niki dipun niki nuwun sewu Pak Manto panjenengan penggemaripun Pak Anom nu tergabung dalam wadah Kas SC. Ki Anom Suroto Fans Club. Nika dalu menika kempal wonten niki Sami streaming sedaya niki seluruh Nusantara. rantingipun Kabupaten Semarang, Solo 3, Semarang, kempal wonten mriki Barowo nggih kempal. Saking streaming Aji Saka. Haji Saka. Monggo Bapak niki mikipun wonten niku. Wah sajake nonton. Monggo Mak Jumanto. Monggo Pak Ju. Nggih. Jumantoro napa Jumangkah? Mak Jumanto. Dipun wiwiti monggo. Nyuwun sewu. Nggih. Sekar kita kang rinepto Hebat swantene Mas Gareng. Kas FC KSFC. saking Bojo. Bojo Kendal. KSFC cabang Bojo dengan kaos manunggaling paseduluran sayur sukun. Sayur rukun. Kok Moto kene kira ya delalah to ya. Tak kira sayur sukun andar beni. rukun sayur malah bis. jineman klambi lurek. Oh iki kok tibake ngagem lurik, Cok. Sae Pak, sae. Yakti among kendeng kuno. Iki dulurmu ya nusul lho, Gong. Sinten Kang Pedro? Mas Karya sak bojone. Iya nusul arep dono swara sing putri ya ngono. Arep tak coba swantene. Mas Karya. Karya. Oh, Mas Karya Kendal. Heeh, Oh, saiki si- nek dhisik Nggih. karya ikan. Nggih ikan laut, nggih. Ikane bosok ora banyu terus Saniki ganti kae Karyono. dagangan sing ora bosok ya kendang. Mas Karyono diwerat menco babar bunder mangung lali dua lulu luwing. Monggo Mas. Rino soda tan boseni anggitan prawi nasih mugi dadya pang nglipuk Telas bawa katampen anu Pak Wahyo.
ngagem lurik lancar lancar bisa ngrembaka nenoinane tumraping bebrayan sami neno nyata dadi piwulang ingkang pituno saut-sautan luri weton pedan lumayan sing ageng saja kebranan luri weton yoja nadyan prasojo sing ageng katon gembira pedan yoja duwike pancen kalaka tuwa muda kaya murah yo Pak Fahmi ngagem lurik menika anu Mas Garing Dos pundi Rama? ngemutaken nalika jaman Petruk dipun dawuhi almarhum Bapak Ismail ngasta Gubernur Jawa Tengah. Ngaten. Pak Petruk mbok digamelake lagu ngagem lurik. Margi kangge ngangkat potensi daerah. Terus kalau semanten kerajinan lurik nggih. Oh, dados lagu menika lurik. Nggih. Mila mendhetipun lurik weton pedan mergi Yogya nggih wonten lurik nggih Bapak. Nggih, terus Ingkang dipun sanggit lurik weton pedan. Saestu. Ha sakmenika gentos niki. Napa Pak? Kula anu arep ngaturi sedulurku. Sinten Pak? Mas Karyo Diwiratmejo. Kendang. Pundi? Monggo Mas Karyo sekalian Mbak Yu tindak mriki. Petarang manjo, ayo.
Mas Karya wilujeng dalu. Nggih, sugeng dalu Pak Petruk. Saderengipun Petruk terima kasih dhateng Mas Karya. Gusti Allah paring swanten lumantar jenengan maringi jampi swanten kula medal. Terima kasih Mas Karya. Nggih, sedaya kula wau. Lemah teles. Peparing saking piyambun Gusti, kula namung pinangka lantaran. Nggih. Nggih ampun waleh Mas Karya, so nek entek dijogi neh. Siap, Ndoro. Ndoro. Mas Karya mriki Mas, lenggah nyaket Mas Garing iki lho Mas. Nggih, mriku Mas, kene. Pun mriki mawon. Rono to. Mriku anget tok, Pak. Ora, aku prewo-rewe kuwi. Lho kok perkemo pripun to? Wonom. Iya Mas Garing. Pekewah karo garwane iki lho. Mbok nganggo mik. Kaya wong kegaruk. Iya. Niki garwane. Nggih, Kan nggih. garwa naminipun sinten Mas Karya? Jenenge Kita pangan kalih kula. Nggih, nami panjenengan sinten Mbak? Nami kula Ayu Ningrum. Ayu Ningrum. Nggih. Garwanipun Mas Karya. Nggih. Mijil saking pundi? Asline saking Cilacap, Banyumas. Kok dugi mriki? Nggih. Lho, enten apa niki Mas? Ah wis digaro Mas Karya. Oh, pun pikantuk tumpangan mriki. Kok tumpangan iki. Lho cara nggonku bojo wong lanang iki tumpangan. Oh, ngaten. Wong wedok kendaraan. Oh, nggih. Ora sing ngedoto ora garing kuwi. Lho bahasa akrab. Nggih, matur sembah nuwun dirawuhi. Nggih. Wonten mriki lenggahipun wonten pundi Mas Karya? Lah kula wonten Saler Waduk Cengklik, lapangan tembak Kenteng Nagosari. Wah, mrika. Tebih, Mas. Ngertos jenengan? Mboten. Lho. Wong Boyolali Tengklik ning niki dipun tosi swanten panjenengan kalih Pak Anom. Napa nggih? Lho, mang takon iki piyayine tesih. Sik sadurunge bawa tak aturi suluk. Oh. Nirokke aku zaman aku tahun 80-90-an kae. Niki Pak Karya niki. Iya. Mbok radi minggah Pak. Mriki Pak. Panjenengan ketutupan sarmadi mboten ketok wong wetenge gedhe. Iya Mas Karya. Kuwi pendemen sing ora umum kuwi. Anggere aku nyang Jakarta susul terus nganti nggawa iwak Pak Dar Pak ni. Iya Mas, ora ketang sak kemprangan mang suluk cara sulukan kula Mas. Tahun Iya jaman aku isih Joko. sing duga-dugale kae no. monggo nggih. Oh. Miat langening kalangnya naklar panda moncar tinon ler kekonang suram sorote tanpa dang kasur lan pacaring Ponaming kekono himohana wengring ujung ancolo. Tepuk tangan untuk Mas Karya. Nggih, wutuh Pak. Kandhane, ya. Sewutuh. Lah niki sing repot garwane gandeng Pak Karya lak pun kados Pak Anom. Panjenengan kudu padha dar sini. Pripun? Ya, apa le kudu kaya ngono. Mas Garing odo-odo. Lah terus kok piye aku ya ora wani merintah kok ya. Ayo badhe karena apa Mas Karya? Duet Kalian Mbak Yu. nggih. Oh nggih. Pun mbok wedok mawon. Ah mbok wedok nek Mas Karya ki anu khususan bawa. Ora sak susu Mas, wektune jober kok iki. Oh nggih. Mau tak wiwiti saka 8:30 ben. Ora kesusu. Bali sakniki tolo mbayare semono, mengko ya tolo mbayare semono padha mawon. Lah Ya apa to kan? Lah piye aku ya tetep lewat tol kok kuwi. kula ajeng nginep nggih. Sajake kulino ning Bandungan. Anu patut enom Mas. Nembe pindah niki. ya. Ndang sembah lho coba. Bisa angkas Mas. Dodol. Oh, padet 6. Patet 6. Ya. Lah. Ngeget. Apa to Mas Garing? Ngidak botol aqua mecitat lho aku kaget.
Ayo. dan sembaniring ulun kaprupa ring sang murubeng harat sahanane ingkang kanang sing jase Hop, wis. Wis Mas, wis. Pak Karyo ngelingke. Ngelingke Pak Anom-nom ning jenengan meksa kalah kalih jago kula. Suarane meh padha kali Pak Anom. Mas Bayu kowe. Kan ku lho disaingi Mas Karyo ku lho. Oh, senengane kok. Ning saestu swantenipun Pak Anom nu persasat kangge patokan pedalangan. Loh, Bapak mungkin mawon pirsa, tengah-tengah Randu Blatung alas Gung Liwang-liwung enten dalang naminipun Ki Sutarno. Swantenipun plek Pak Anom Surata. Upami mireng radio ngoten dipun kinten panjenengan nggih Rama. Saestu nek badhe pun pundhut putra angkat kula aturi mriki Rama. Nggih. Saestu benjang suatu saat sowan panjenengan, Pak. Ki Sutarno niku lurah mantan lurah wonten ing tlatah Randu Blatung Desa Menden. Desa Menden. Lho piye dalang kondang, dalang ora kondang iki. Aja meneh kok diterokke dirungokke wae ora. Nggih. Ya aja ngono, Kak. Banyuwangi nggih enten nggih. Enten Banyuwangi enten. Mas Pras. Pras. Serius Pras. Prasetyo. Mas Pras. Nggih, Mas Prasetyo Pras, Bayu iya. Aji. Udu. Lah Pras apa? Ya Mas asmane Mas Prasetyo ya kan kok. Oh, nek ngagem beskap ya jebles. Anu, pati nggih enten. nggih. Pati nggih enten. Kartopel. Gareng bangsat. Saiki wis bintang tamu kok. Ning rak wis tau dadi bintang tamu lho. Bintang tamu amping-ampingan speaker. Kuwi jareke mlorot. Diteni garwane Mas Karyo. Nggih. Saking pundi wau? Saking pundi? Cilacap. Saking Cilacap. Mbok anu. Anu sik Napa nek aku wis entuk informasi. Jenenge mutut manggung kaya sing wis ora nderek kuwi. Oh, nggih. Sinten Pak ingkang mboten derek? Oh, Mbak Ros. Mbak Ros napa Aku Mbak ora Lani? ngerti pokoke kuwi informasi Oh, Copi, kutut manggung Mbak Yu. Menyuruh, monggo. Menyuruh. Asma jangkep Mbak Ayuningrum. Menika Wara Sri Kandi wayangipun. Oh, Wara Sri Kandi. Margi Sembadra ten dalem niki. Oh. Lho, lah ta. Ampun. Kowe modar ora reng. Jebul Dara Janaka. Kuwi sak omah lho reng. Jebul Dara Janaka ta iki. Kandhane kok. Kuwi rak ndara jangan nangka. Mas Gareng sing ning dalem nu limbuk. Oh. Ampun ngoten, Mas. Ini nggih pangapunten nek mengke enten klenta-klentune. Nggih mboten ana apa. Wong nggih nembe ajar. Nggih. Kuwi anggere bengi diajari karya terus. Andra kok berturu. Monggo.
dongkekke yo. Gareng tak wakilke makili Petruk ngabani sing ngempul. Oh, pas niki apalan protelon niku. Manggung sik no. Oh, manggung sik. Tak kira prot. Ngon. Melek ngon. Yuk. Kempul ngon. Gus. Pindho ngon. Gus. Ping telu ngon. Ping papat ngon. Lima ngon. Syukur. Angger ngabani ae. Wah, saplek dadi panitia kemenangan lurah iki kemae. Oh, wong ping 5 lu ngon nglegani pake. Edeh. Langsung jumengglung. Ngrusak lagu ki. Mosok kutut manggung kok leseng jumengglung iki piye? Wong Ya. Karya wis klecam-klecem. Iki terus nganu. Ah, iso nggo lawuh. Jereng awet ya lambene karya. Mangga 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 Iya. mangga mangga Heeh. mangga mangga ya mangga mangga Angger ana wong wedok ayu suarane apik nih kepengin ndang mulih aku. Apa? Arep mulih Den. Bojoku selak turu yo. Ono nek nang Blitar kae nyuling ngono kuwi. Nggo tas kuwi. Heeh, nek tak kae picek. Ketoke bapak karo anak kompak yo. Apa ki ya meh. Noe
Jumlahipun para tamu. Nggih, sugeng. Lujeng. Sing cedhak kok cenge. Wangi ya labak kutut Dua lolo nonton dapure sing lanang ya ora sepiro lho. Kok panjenengan pripun wonten napa, Pak? Mangkel. Lho wong jare Jinodo. Wonten swantenipun Kang garwa nggih sae. Lah iya kok pinter lek golek bojo. Lah panjenengan Ki sing wedok iki roh apa dhisik jane kaya ngono. Ah nggih lho. Panjenengan tukang golek sili ya sida. sing panjenengan lem kok bojone Mas Karyo, bojo kula mboten manglem, Pak. Sesuk tak kelem kae. Kok bojo kok dikelemke iki? Jare njuk dilem. Dilemke dibobong ngono lho. Kok dikelemke iki? Tembungmu lho. Dek Bayu. Anu dadi bopong ta. Aja dibombong. Kok dibopong. Kok dibopong. Bunge ra enak. Bojone gareng ora karuan bongkot pucuke. Sing arep entus mbuhi nganti ra bingung aku. Nggih wong bojo kula kulkas kok, Pak, kotak. Yo. Omben Putri Takuk Putri aman kupingku ora bosok. Lah piye ta? Kok sak kemengmu. Sing rusak ya kupingmu dhewe. Aman kula Pak dalu niki. Mboten cedhak nggih Pak, Pak. Pak, Pak. Oh, sik ta. Pak. Aku lagi ngomati bojone Mas Karya sing nembang iki lho. Enten napa melih? Iki lagi tak nilai lho iki. Oh, cerdas cermat. Saking kowe ndi ning swara apik ora ta openi wong muspro jenenge. Bojo kula, Pak. Nek wong jiwa seni iki ana swara sing ngene iki lho, wah iki apik iki suarane. Bojo kula kajenge nderek mriki melih ngoten. Kok iso nembang? Bisa. Lho, bojone garing anggere iki yahene iki wancine nembang bojone garing. Weh, spesialis e Nyamene iki wong wancine njuk kok. Ngenyek bojoku kok gaung. Iya. Sing larang buntute kemitir gitu terusan. Ngon pucuk abang ae. Monggo lanjut, Mbak.
Aku terus kelingan jenate gendut aku ini. Sapa sing nyuara kene iki? Kuwi biasane terus ndang mati. Lah, lu kelingan jenate gendut Bagong ki suarane hati-hati lho, Mbak. Nek cepet mati lho. Iya. Suarane padha, maut. Kan pakan atapakan pakan nana imanu ekuntut pakan pakan Tri. Hai ayo ayo. Ya ya. Oh. Alah bapak nganggo andeng. Up. Ndolakaken suling oh wis apa Nuwun para rawuh pagelaran ketoprak dalu menika. Arep disuwuk karo dirampungke. Nggih, waduh, matur sembah nuwun Mbak Ayu, Mas Karyo. Wis ngisi ikut sepisanan, mungo sepisanan wis lumayan tak mirengke. Kuwi urung ping pindho ping telu saya mapan, saya elok. Nggih. Nggih kaya riwayate Darsini pisan pindho mapan. Terus rusak. Saiki wis pulih. Mulih mula-mulanira. Ya, amin. Pancen kabeh niku proses. Matur nuwun Mbak Ayu, Mas Karyo. Ya saka larise. Nggih. Ya monggo lengku karo Yu Karyo ya. Nggih, Mbak Yu. Nggih, Aja kemempengen oleh sesindenan. Nyinden niku nggih delok-delok nggon, delok-delok timing, delok-delok keperluan. Aja ngobong boto barang disindeni. Ngentekke swara nggih Pak nggih. Riyen ketemu Mas Karyo temen to, Mbak? Kepundi? enten Jakarta. Jakarta. Pas jenengan anu nyanyi napa anu ten pasar Bakuliwak. Dereng saged nyanyi malah. Oh nggih. Nggih. Oh, nu dipek anak. Lah nggih, tipe anak terus disesake niku Jan. Oh, diajari sak kabeh. Tipe anak terus dipek bojo. Nggih, diajari Wajib sak saya kabeh. tiru ini. Jiret Karyo iki. Lah kok malah Terus kan jenenge niku anak nunggak semi ngoten niku, Pak. mula jenenge siswa dikrama kuwi. Nggih. Nggih. Nek wong naminipun pun Jinodo, Pak. Nggih. Atus putih mawon mbok karep ning yen ora Jinodo nggih mboten saged kepanggih. Nggih. Dawuh. Masalah cinta. Cinta napa kepeksa? Cinta. Dapur ya layah kok. Sing ngeloke Pak. Wani ngoten ngeloke Pak. Nggih, diterima nggih, Pak nggih.
Pancen Nggih, nasib nggih. sampean ngoten niku. Nggih, nggih. Malah lho niki kula ngeloki bojo sampean mboten sampean. Kuwi kanggone Mas Karya pun alhamdulillah. Nggih. Wong sing wedok musibah jane. Ha niki wong tetep gelem layah-layah. Anggere guyon karo Karya wis ndelalah wong wis dudu wong liya wis kulit daging dhewe. Nggih. Tenan Mas Gareng ora kok aku membanggakan tidak. Aku wiwit nyang Pasuruan Sidoarjo wingi kuwi ora diombeni Mas Karya kuwi Mboten pulih ora suaripun. ora sempet tuh suaraku. Napa resep napa Rama? Mbok anu kuwi sajae tatal kendang. Ora umum. Jamu swara tatal kendang. Mau resepipun pun suwun kemawon ngaten. Apa entuk wong nek entek kon matur nek entek kari ngejoki kok. Ngoten nggih. Nggih matur nuwun Pak dipun Nggih. bantu mangsulaken swantenipun. Lahir batin kali Petruk. Nggih. Oleh ngaku wong tuwa nyangku lahir batin. Aku Amin. ya oleh ngaku sedulur ya lahir batin. Leres. Panjen nggih. Ki eneng punjutan gong turuti gong. Nyuwun lagon rengu Pak. ngatur kanca-kanca Kas FC sak Nusantara. Nuwun. Pak. Saking Pak Pur Cepu. Wah, iki. Mas Pur Cepu, nggih. Kali anu Kang Petruk, piye? masih ada satu sing dereng jumeneng. Mbak Eka Suranti. Oh iya. Ngapa kuwi ning kene dadan ayu-ayu deprok tok. Kaya itu dalan. Nanti lali nek eneng bintang tamu siji Kas Mbak Kowe iki- Eka. Seneng yang diarani sinden lempoh, lungguh terus ki. Nek ngono sadurunge rengu ya Mbak Eka tanjake sik no. Nggih. Ya. Tak tukoke klambi apik-apik kemuli tok. Wah, sing nukokke sampean to, Mas. Ora bojone. Oh, wis ra di bojo ning. Bojone meninggal iki rondo iki kok. Saiki di RA ditele. Dadi rondo anyaran. Nggih. Aduh. Kuwi lek penak-penak ning kono lek. Wis wah aku tak minggir kowe kasar kok saiki karo aku. Piye? Kasar kowe Kene kan. rene lho. Wis sapoke entuk sing gondrong kasar karo aku. Niki dawuh pripun? Sadurunge nembang aku joget sik, Mbak. Nggih. Ngolahke raga, engko lagi ulah swara. Gagarak Banyumasan. Nah, Nggih, siap. Sak bawane lho, Nduk. Ayo no. Eling-eling sak bawane. Nggih. Mangsahmu ning Oh, kene. nggih. Iya iya kuwi rasa galak-galak ngono kuwi lho lek. Mangsa aku ora kok sia-sia. Tak galaki kowe ora gelem karo aku kok. Monggo, bawanipun Raden Harya. Ya. Aja ijen, Mbak, golek kanca no, kancane kok ora Nggih golek niku gawean. kan menceritakan Raden Arya Werkudara. Ah, Lah kedah enten sing dadi Werkudarane. ayo sandengmu kuwi sadek karo Lek Kudara. gareng. Dadi Werkudara. Aku aku Bayu kuwi rasane kancane leren rasane. Lungguh lagi enak. Lele wong tua lagi udut kaya dikok. Wong kanu kok dijak. Udut ingkon nek wis rampung le gara-gara lagi udut. Ah rampung. Udut to sak keselmu ora nek wong lele nganti deboke diusung lagi rampung. Lah wong kula tinggal entek kok. Ayo, dadi Werkudara Mas Gareng. Ya Mbak Ika. Raden Arya Werkudara. Nyata lamun. Nah, niki nek Werkudara ngaten niki niku rak saene niku kudune piyayine gedhe, dhuwur, gagah. Ning nggih mboten napa-napa sak entene namung niki nggih mboten napa-napa nggih, Pak. Niku saestu. Apa kok englek? Lek wong madheng ning dhuwur kok dijak omong tok ku. Ndang ki selehke to. Kowe ra seneng to yen ana barang semeleh ki. Ya saenenge Mbak Eka. Arep kaya bokong diket-tiketi anggapen Werkudara. Sing bener ki dengkul dikit-dikit kok bokong dikit-dikit iki. Ndah eleke kok ngopo. Iso mencap-mencep to. Nyata lamun satriyan jodi pati kurang apa Lek? Megagah sing
ora apa-apa ning nek megagahe ombo kan mandan gagah. So tak bacok tenan iki. Lah Kowe piye nyiksa ora nyiksa wong lanang napa to? Kowe wis nyiksa atiku lho. Kok nyiksa awakku uga. Kok nyiksa piye? Lah kowe utang aku urung mbok bayar ki. Wes nu kok. Lho, sapa le napa? Lah bojomu kae ning omah. Oh ya engko tak ganti utang bojoku aku. Ya ora usah mancal-mancal ngono. Ora apa-apa mung Werkudara kok. Jempe kok. Iki aku masa aku bapak kira mirsani begitu nyauti kita mates ngono ya. Ya wis ora Lho kira saking cintane karo kowe lho. Sing baku aku gojek ngene iki nggo terapi bapak enggal senggang. Amin. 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 Wah, banter ya amine. Yo. Ayo jempe, ayo mulai. Cempe. Ayo pe. Dia cempe lho. Ayo. Wong mboten cempene niku lho nakal. Raga. Kak Werkudara kok. Aduh Bang. Ngene-ngene. Cempe kok sak sae to. Iya. Iya. Raga sagagahku. Luhur. Cuh, alah. Wong Werkudara ngempet mbako. Dekane sik. Oh kok nyawang norono to. Nyawang sing resik wae akeh kok nyawang sing nguntel. Lah ya ketok lho. Wong pancen koyo ngene kahanane Werkudara iki kebak wulu kok. Gudhek tok. Sim. Gudhek wah kok gudhek tok. Lha niku nek sing dadi Werkudarane bagus wonge resik. Wong eneke gur gudhek tok lho. Ha iki wayang kulite panen kulit cempe kok. Arep apa? Gup. Iso itu menunul diriku le. Tenang saja, masih di jarak jangkauan. Kan sakit le. Kan belum kena. Le, Apa? sakit. Malah wedi aku sese. Gudhek wat simbar dada. Nano. Yen ngendika Werkudara nek ngendika piye le? Gedhe ganteng gereng-gereng ngono. Kelarisen suarane entek. Wis lelaku. Kok Werkudara lelaku. Saja orang nganti sesuk. Lah ya ora aku ndongake apik lho malah dongake ora nganti sesuk. Sesuk kowe mboten nganti wong sesuk prei ora tanggapan kok. Gereng pindah. Ira gil-gil ngono kuwi. Wis ben wong iki kukune Werkudara golek sinyal kok. Lah golek sinyal kok tedung-tung kene-kene. Tapi kena bantere ning kene lho yen kene penuh lho. Loh, agar tathuk ngene iki getar lho iki getar iki. Jajane aku ning kene. Berarti sinyalnya ning kene. Lah ning sisi endi? Empo mau mandut. Wah, karmu kah? Pindah kontur. Bae Kang ngasih apa kendang ta? Nggih. Sinten asmane? Mas Yoga. Mas Yoga. Asli pidalem saking Semarang. Oh, Semarang. Nggih. Oh, adine sempak. Loh iya. Iya ta? Adine tri sempak iki. Nggih. Oh. Adine Mas Sempak. Iya iya. Nggih, ayo. Ya adik kathok iso nendang. Niki adinipun mantunipun Mbak Tarmi, Pak. Oh, Mbak Yutanami. Nggih, Bu anu adinipun Nining. Nggih, nggih. Bawahane lak padha ndadaran padha udute ya padha bateri karo Mas iki. Mangga engko Mbak Eka beksa sing nyinden Mbak Suci. Dasar satria prawira. Rama. Ngapa? Si jadi lak gaweane nembang. Terus? Bareng kok nembang ulate kok cekek debet kene. Lah aku ora arun Mbak Eka. Ora lha sing salah kowe perintah lagi mangan apa kok nembang lho, Bro. Lah ngomah-ngomah dicepet.
nganti sak botole kolu. Oh kuwi ning untu kuwi nyelempet iki. Depesek gogone. Ngono. Rama. Aja dilebutke sih. Eling, ya. Eling kula eling. Gunungane Senapati. Ya. Rakate, ya.
Terima kasih. Matur nuwun lengger pun diat. Ki kok iso bocah kuwi kok iso katut kowe iki ning ndi? Apa kuliah ning isi to? Kowe kuliah ning isi to, Le? Mboten. Mboten. Lah kok iso melu kowe? Lho sak sire to arep melu aku arep melu sapa wong gelem melu aku ya Mas ya. Penari mampu kok, Le. Mampu kok Le. Mampu menclok. Kedang kok gonta-ganti wong. Lah ya ben to. Niki pancen pempengan niki dasare bocah saking asline Banjarnegara ya, Le. Purbalingga. Oh, Purbalingga. Purbalingga. Purbalingga sakniki wonten Semarang, derek campur sari Dewa Dewi. Dewa Daru kok Dewa Dewi. Tak kira Dewa Amral. Banyumasan sampun, Kang Petruk. Nggih. Niki wau rengu diaturke. Rengu. Sing ngastos sinten, Pak? Anu Mbak Fahmi. Mi. Oke, ayo Mbak Fahmi. Wah, rengu. Mi, ayo Mi. Kita rengu polatane. Pur cepu kon rene. Njaluk nang mburi kelir ngopo kuwi. Monggo, iya Mbak Fahmi. Monggo. Sajak ikatan rengu wonten napa niku dene sampun dangu endi kakak ngaten sakniki pun pinten apa pancen sampun bosan ing mangke prasetyamu nadyan geger wali waktu dene badhe lintu nanging kok ngene katuwang murine apa ya dede jodone bebesan saupama kaya ngantene kumambanging Noe nona. Matur nuwun sampun katur langgam rengu. Nggih, matur nuwun Mbak Fahmi. Lonjor kelingan anakku lanang Sinten Rama? Upin. Sinten Upin nih? Upin iki anake Mas Karya. Oh, putranipun Mas Karya, Ipin Upin. Mau arep mangkat sanu. Padhe mangke kula nyuwun dipun paringi impen ngimpi. Ngimpi sing Langgam ngimpi. Langgam ngimpi. Sing pripun ngimpi? Ben dibawani karo anak wedok Dita. Ngambor ae ngoten. Nggih. Oh, ngimpi. Nggih. Ngimpi. Ayo Ger, iki lho, Upin. Dita, putrane sing pundi? Pin, rene Pin. Dita. Ipin Upin.
Pundi Mas putrane? Lho niku lho. Nganggo asduk. Oh, nggih. Kowe nonton wayang kulit apa nonton bal kok nggawa slayer kaya ngono barang. Iki sing duwe Joko siji sing urung krama. Nggih. Sapa ngerti nek ku cocok karo suarane Dita dadi Nggih. Dadi lan dadine. Piye, sahabat karib. Ayo, sapa ngerti pancen judulne ta? Piye? Ya kowe matur bapak yen kepengin ngadeg matur bapak aja aku. Apa to, Pak De? Ngomong, kepengin ngadeg kok omong kali Oh, ayo ngadeg kene. Mosok aku. Aku sing perintah. Kan kabeh iki gumantung Pak Anom mosok njaluk ngadeg kok nembung aku. Kene ngadeg kene nggih Dita, kene. Rumangsane sing iso obong-obongi Bayu tok apa piye? Dondong apa salah? Bang, bang. Siro lu. Wah, deh. Dinafkahi, heeh bener. Bener lho kae dinafkahi timbangan Dita ditaleni malah kowe lara kabeh. Ayo, Nduk. Kene menengah ke atas kene. Bawa Nduk, bawa. Bawani sik. Ya. Made in Banyuwangi, jajak. Ayo, belanjangan. Ngambara Gamelane Bayu ki penak nggo nyuwara ya Pak Reng. Nggih. Tepun temoto pun lah niki kula ajeng matur Pak Amanto wong wis duwe dapa kok mboten gadah gamelan to Pak Mbok niki dipundhut. Pak Amanto. Pak Amanto gemuyeng nih oleh. Oh enten dapa enten gamelane wah sip nih. Didol to Mas? Mbok. Angger koncone makelar kok ora entuk lho. 10% lumayan. Iki gamelan Kopen. Nggih. Rancakane Kopen. Gamelane Kopen. Nggih, mila yang dipundhut. Larase ya diopeni dhewe. Saestu larase pleng. Pleng ong ling laras ya sing duwe dhewe kok. Lah mila yang dipundhut. Anggere esuk ngono bayi wis kathok kolor kae. Kaos karo nggo kikir kaya lek esran kae. Laras gamelan. Heeh. Sak kemen le to. Jenenge ding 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 ding. Piye Mas Gareng, suaramu pengen tak kikir alaras gulune. Rasudi. Wong gamelan sing dilaras kok suarane. Sing kan anu si nandamu nandake rada budhek kepengi wae. Saestu Pak Amanto menika namung regi 150, Pak. Gamelan Gamelan Mas. Oh, selawe. Ben karo kowe andalan mesti batal. Kowe serik. Gamelan ditawake 150 serik timbangane cangkemku arep mbok kikir. Ya. bebasan tanpa tapi piye Mas Karyo ndi mantu iki gelem ra? Sarjana lho iki. S1 Pak, isi Surakarta. S1 Tasih Legan. Golek momongan iki. Tuh karo ditawake Pakde kok kowe. So 10% ya. Apa-apa kok dimakelari lagi. makelar. Jodohe sida dimakelari. Lah ya. Aku makelari payu kan. Jodoh ra. Nggih. Rada antemonjo bareng pitik. Lah kok pune anyel Pak makelari bocah siji bareng wis cair aku ra ciprati blas kok. Terus kedit.
monggo to Pak Karyo ndang dipek mantu kos-kosane selak entek lho Pak. Niki sasi ngarep pun bingung golek kos-kosan niki pesan niki. Ya Nduk, dipek mantu Pak Karyo piye kira-kira? Anake bagus lho. Oh iya Ipin bagus kulitane resik. Ayo yo anake Pak Karyo Ipin entuk kowe upil. taruh nguli bapa kae Ipin kae. Mibar ngidari jagat Nenu ngulam dara ngembara ngunggahi gunung katungkol ngumbar gagasan satemah kinawa Yuk, Wah. salah kami. Lah kami pun, Mas Gareng pengen joget halus, boleh ayo. Ini meneng joget. Ya no jogete halus. Angge no menyesuaikan kok. Halus meneh yen ora joget. Nek ora joget iso lempoh selawase. Maka lanjut. Kuciwan
sampun katur langgam ngimpi. Dipundhuti anakku lanang. Ipin. Dening Mbak Dita saking Banyuwangi. Nggih. Nggih, biasane pecicilan kon alus nggih apik nggih. Dita niku jare all round, Pak. Kasar iso, alus iso. Kari pundhutane. Lah kari pundhutane. Tinggal satu lagu. Alhamdulillahirabbil alamin. Sik Napa? satu lagune pundhutane kok telu. Non. Sing siji iki layange Mas Gareng ning pundhutane telu. Ki nggonen ki apalan apik. Sak layange pundhutane top 3. Nyuwun lelagon pepele gubuk asmara caping gunung kutut manggung. Mbok lu nyetel kaset malah. Sae Bapak kula dukung. Nuwun pandemen ringgit Purwa. Ya nyeneng kene nek sedaya mangke kedalipun telas. Kan mon gubuk asmara Pak, sae Pak. Gubuk asmara mengke saged dipun kendhangi cara ndi ya? Cara balen. Tulung Agungan pengen joget Gonggomina ta? Ayo lho. Oke, bisa. Gubuk asmara, aku Nyuwun lelagon sambel kemangi kali pepeling. Napa sih Pak? Sing bapak apitun saking Tara. Tara niku pundi? Oh, Purwodadi. Oh, Pak Apitun Tara. Ya, Pak, kuwi Tara apa? Nun? Afid Guntara. Oh, nggih Pak Afid Guntara. Nulis apa iki? Nggih. Nggih karepe Oh, ngoten. Pak Afid Guntara nggih. Sing nulis ora. Iki cari rada kira iki. Kalau Bendono iki nulis apa iki? Kuwi dudu karepe dhewe. Nulis ora bejaji. Wong pancen nganu Pak niki bocah niki kemrungsung. Jare tulisane bote cetha nek mangan cetha tulisane ora cetha. Pokoke dhewe pedhengane iku tulisane ratek cedhak sing iki ratek krungu. Jaluk pedang kok kaya wedang. Penyimping loro kok. Wah, niki putra siswa kok niku. Gurune niku siswane niku. Iki sing puni pepeling loro ya dicaosi pepeling iki. Pepeling. Sing sakake wong biaya loro nek kutut manggo mau wis. Pepeling. Mas Gareng pengen bawa pepeling niku Kang. Wah, apik. Sip. Ya Reng. Sing pengen ki sapa? Pepeling Reng. Iya. Iya. Dalem Bu. Mbak Eka yang pepeling. Lho, Ibu ngersakaken sing pepeling Mbak Eka. Lho, engko langgame rak ya Mbak Langgame. Eka ki bawa kok. Jane Pak Anom wis rawani lho, sing wani Bayu lho. Kah, kampiye? Kuwi sing tembange engko Mbak Eka sing solis. Nggih. Lah ora iki sing bawa RM Gareng, Raden Mas Gareng. Alhamdulillah. Enggak Mas, bawa Mas, nggo tinggalan piyai kene. Arep mati apa piye? Lah sesuk es kundur ora bawa. Wah, oh, lambemu karo atimu ora padha. Kah, kene kan? Nggih, kula derekne, Lek. Monggo. Lho aku malah nderekke. Kok ora mbrobosi kowe? Wasi toti saking Propinases nembang iki kudu nganggo dinamika. Dinamo jare. Dinamo. Ngeling ngono Ora kok dinamo, sing bener iki dinamit. Dadi Mas nembang meledos. malah arti bom cangkeme. Wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang limang waktu kudu tansah dipun
Apai iku jaga agama pakartikan luhur ngetohken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya Solis Mbak Eka. Yang kedua Kur, ya Mbak. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adun wis kumandhang wayahe sembahyang nang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing lumaknina luwih sampurna yen berjamaah supaya luhur parasar salat sayati ngedoke tindak Mbak Suci, Mbak Fahmi, Mbak Dita, Mbak Ririn. Yo, Haris ngene, Kur. Ya jumeneng ya. Yo. Wah, yo. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adun wis kumandhang wayahe sembahyang nang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah sebeluhur lan asar salat sayati ngedoke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepi prayogane ditambah salat sunahe jo sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah Terima kasih, matur nuwun. Matur nuwun. Sampun katulaken ingkang terakhir. Bapak Ibu menika kalau lagu wajib kangge ludruk Mandala Putra. Kok ludruk. Biasane lak dijereng. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Yu, Mbak Yu. Kripik gedang kripik tela sithik edang waton rata. Nadyan Nusawatara oleh ngaturaken lelagon nanging samangantos kuwatos ora bakal munggel lampanipun. Nun. Oh, mbae amanten njaluk ngersake gerjakan Banyuwangi. Oh nggih. Bar tak uwisi.
Gerajagan Banyuwangi. Gerajagan Banyuwangi ayo. Mbak Dita sing rumangsa wong Banyuwangi. Apa ora kuwi? Mbak Dita, ayo. Ya karo gareng to iki. Siap no kedah harus. Ayo, kamu urung untuk perintah lungguh kok wis lungguh kowe iki lancang panjenengan kok. Mbak Ririn ya sapa to gerajakan? Oh, niku Pun. Oh, wis hafal loro yo, loro. bajakan kaset niku. Iya, Mbak. Nah. Wah. Sinden iki ini serba bisa iki nyatane. Nggih, Pak, wong ngangkat-angkat gamelan mau iso kok. Gawane Bayu ya apa iso. Ning Mbak Ririn nyenengke kok jare Bayu nek panik malah mangan. Nggih, rumangsaku kok sinden loro kok tipis-tipis kabeh. Ning kekuatane. Nggih, suwantenipun, Pak. Gerajagan Banyuwangi. Dados. Dipun bawani. Bawani. Nggih, ayo. Kagem Pak Amanto. Nyuwun ngambil lumbul-lumbul melambiangan. Nggih. Monggo. Mambiat mayone man Cengkok Banyuwangen. suarane Weh, tak pindah kene wae kono suk-sukan. Ya dikendangi to nek pindah ki. Oh. Wong ciri khase Banyuwangen ki ngerangin kok. Nangin kene wis muni pindah rene wae kono suk-sukan. Yo baleni coba baleni. Kono baleni. Baleni kuwi, ayo nanda bareng kanu Yo benange. Olehku ngarang jogetan iki 3 tahun lho ora dikendangi. Ayo. mambiat mayone man suarane Suarane pancen telang arep. Ora. Walah. Lah Ngapa dadak nganggo? lho lho pancen ngono kok. Oh iya. Biasane nganggo sampur karo sampure ya ngene iki. Dioyok kowe gen gogrok pokoke. durung wayahe Wis selak konangan kok ayo. gandeng pelambiangan Lagu iki ya tak aturke anakku lanang Jati Nugroho Jolodong. Ledar dleder kaya. Mas Jati. Nggih. Nusul ta? Nggih, kowe iki jane iki kaya calubis malan. Bandungan mesti. Lah iya. Ya ini kok sapa Jati? Aku nang SB. Nyerambayate. Nusantara Kula ya ora ndek pacar dikonoke ora ono respone blas. lah sing ngrangin sanes jenengan kok Oh, aku maneh. Oh, pucleng iblis larat setan padha cek-cekan. Ki cakil kuwi. Pianyu wangi Kulon gunung wetan Sagara Ngapa kok? Aku kuro bathok pengendane. Wong ngencengi kendang kok dijogeti. Lho malah kono sing kaget kok. Wong aku gur mundur kok tuling datok deng. Ayo bengok lho, ora bengok ora ngendang.
dadi sapa alas sangker merko kuwi biayani kok. Ayo. Cilik no larase. Alas sangker bebayani aja disapa. Nah, mau telat ngopo ya ini. Kok bar iki neh. Kowe paling liwat dino. Ayo kowe jenengane ngopo to, Pakde? Jare ngrangin Mas Bayu. Lah ora dikendangi kok. Iki mesti mbok sir iki mesti. Mosok tak jogeti ra mbok kendangi iki mbok sir iki. Kowe kurang lara apa to karo siji kae? Belamjangan ya teh. Kowe namatke aku kok jalan kono. Lah kono ra madhep terus kowe kedhawu ra madhep. Modar lho aku. Tak kira ki ayan. Wayan pripun niku mboten ora ngrah, ora tak jak royal kono. Maksane koyo tangane. Ya. Belambiangan aja takon tenang susah kasih tangga Tanah India gumelyaring taman sari nusantara joget bayang Banyuwangi iki sing ubah tangane tengen tok. Sing kiwa ora ubah. Matno to jogetane dikin mau bengi sing ubah tengen tok. Sing kiwa ora ubah. Oh, tak kandake tenane. Mboten sak dikandake bocah nonton kok begini iki kok. Bocah nonton streaming begini. Sing kiwa meneng tok tangan. Meneng sing kaya abu. Aku tok. Yo gerajakan. Oh, gerajakan. Yo. Oh, yo. Hey. Alon-alon layate. Ah. Alalale, alele. Yo, bisa ayo. Alale, lalalale. Ngidul, ayo. Hop, as. Alalale, alele. Longgoh ring apa?
Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Suwuk Bambangan. Iya. Nggih. Ya kanggo nglentreke anu napase. Nggih, Pak. Gong dawuh wis tutup oleh atur panglipur wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Nggih Mas Gareng niki. Sampun Nanggo mbok mik. menawi wonten lepat kirangipun nyuwun gunge samudra pangaksami. Nek mbok menawi jenenge urung ngakoni. Nggih, wonten lepat lan kirangipun nyuwun pangaksami. wonten lepat meneh. Nggih, lepat kirangipun nyuwun pangaksami. Mugi Pak Amanto dalah garwa saged kula tiru. Mugi-mugi kula saged perkawinan Mas Pak. Amin. Kesawapan Mas Gareng. Kesawapan. Amin. Wis ayo Gong lanjut nggih. Nggih.